Kayak siapa ya? Oh, kayak Sandi. Sugeng sonten bocah-bocah. Piye kabare? Alhamdulillah. Dino iki Bapak arep kenalke murid anyar ning ekstrakurikuler Karawitan. Jenenge Sandi saka 11 multimedia 1. Terus Sandi, cek. Bapak teruskan sih, mergo enten murid anyar, Bapak teguskan melih toto kromo lan larangan babagan gamelan. Gamelan kuwi kudu dihormati. Wong Jawa percaya yen ning jero gamelan kuwi enten roh sing bisa nesu lan nyilakani wong sing ora ngurmati gamelan kuwi. Ayo saiki padha latihan lancaran manyar sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Joko. Matur nuwun Pak. Ke percaya diomongin Pak Joko mau? Nah aku sih percaya wae. Mergane biyen to ana kedadean murid sik ngeyel, terus dhek iki oleh malah petaka sing marai dhek pindah sekolah. Alah gur ngono wae tok percayani. Mboko ya aku lho wani. Sepele. Pelo. Jenenge lho kowe iki. Alos zaman saiki wis percaya ngono kuwi. Sei, tak uyo. Wo, gemblong. Wis tak urusan aku. Arep bali aku. Thank you.
Bali ya, suruh apa ini? Gigi, Pak. Sembrono marahi memolo kanggo uripmu dhewe. Nah itu tentang tim diri.